Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyatihi ajma'in, amma ba'du. Kajian usulul fiqhi menggunakan kitab Ghayatul Usul yang diberi komentar oleh Syekhina Muhammad Ahmad Sahal bin Mahfud Kajen Pati. Kita lanjutkan dengan sudah kita berada di halaman 85. Bismillahirrahmanirrahim. Wal qira'atu sab'u utai qira'ah pitu. Al marwiyatu kang diriwayatake anil qurra'i sab'ati saking ahli-ahli qira'ah kang pitu. Abi Amrin, ya. Abi Amrin. Abi Amrin itu dari Basrah. Basrah sekarang termasuk Irak. Wa Nafi' dari Madinah Al-Munawwarah, Al-Madinatul Munawwarah. Wa Ibnai Katsir. Tapi kok digawe tasniah ya? Oh, diteruske karo Amrin kuwi. Putrane Ibnu Katsir wa Amir lan Ibnu Amir. Nah, Ibnu Katsir korek dari ahli qiraah dari Makkah, karo Amir dari Syam. Ibnu Amir. Wa Asim wa Hamzah wal Kisai. Ini dari Kufah. Sekarang masuk wilayah Irak juga. Wa halumma lan rusna sira. Ai dari ai ngono ya. Mutawatirah. Alhamdulillah ngisar. Mutawatiratun itu qiraah mutawatirah. Minan nabi sanging nabi ilaina maring kita. Aina qala wis nukil ha ing qiraah mau. Anhu sanging nabi sebut jamun satu kelompok yang tani kang kecegah adatan endel kebiasaane apa tawatu uhum. Kemungkinan bersepakate jamun aral kadhibi ngatasi bohong bimislihi maring sepadane jamun wahaluma dan seterusnya wal murabutas yang dikerepake iku kama koyo barang olah sengendikan sepal imam ini dua imam Abu Syamah wa Ibnul Jazri iku attawaturu mutawatir fima ing dalam barang ittafaqat wis sepakat apa aturuku pira-pira jalure ala naqlihi ing atase penukilane ma anis sab'ati saking pitu niku dunama hale ora barang ikhtilafat beda apa aturuk fihi ing dalam fihi ma bimakna annahu kelawan arti sak temene kelakuan iku nufiat dinafekke apa nisbatu nisbate ma ilahi maring asab'a fi ba'di turuqi indem sebagian berupa jalur walau fi ma senajan iku indem barang huwa utaima iku mengkobil ada termasuk jenise penyampaian fi angkana gambar yang ta'ono po hai atun di angkana gambar yang ada ono pomai ku hayatan satu kondisi
ilafzin maring suci lafal ya tahak kokungan dadi nyoto apa ma bidunia kelantan bahaya kalmat diza idi kaya gemoco panjang sing punjul alamat ditobi'i yang atas mat tobi'i al-ma'rufi kang mesti kawuri apa anwa'uhu macam-macam ya tobi'i fi mahallihin dan panggunaannya mat tobi'i wal kal bakal imalah tiga jin moco imalah dedeng mahdotan iku murni kanat onopal imalah au baina baina uto antara-antara wa katakhfifil hamzati lan koyo dene maca ringan hamzah binaklin sebab penukilan harokah au ibdal uto ganti huruf au tashilin uto maca tashil maca ringan au isqatin uto gugurke bakal musyaddad lan kaya maca tasdid bi nahwi iyyaka na'budu bi ziyadatin lan ana tambahan ala aqalli tasdidi ing atase sithik-sithike tasdid mim mubalaghatin sanging dibangetake au tawasutin uto pertengahan khilafan halim bidani libnil hajib maring pendapat ibnul hajib fi ingkari ma fi ingkarihi indah mulai ngingkari ibnul hajib tawatu roma ing mutawatir barang huwa utai ma iku mengkobilil adak termasuk jenis adak pakut pala mengkata menurut ngendikan sopo umdatul qurra wal muhadisin pedomani ahli qiraah dan pedomani ahli hadis Asyamsubnul Jazri ya Syekh Syamsuddin Ibnul Jazri la na'lamu orang ngerti sapa ingsun ahadan ing seorang taqaddama kang nentang sapa ahadan Ibnul Hajib ing Ibnul Hajib fi zalika ing dalam mengkono rahama wa bajenenge ingkarihi mu wala hal ing ngendikan sapa Ibnul Jazri wa qad nasa hal temus ngenas sapa aimmatul usul imam-imam usul ala tawaturi zalika oh ngeten-ngeten takut dama iki berarti orang niku la na'lamu orang ngerti sapa ingsun ahadan ing seseorang takut dama wis disi'i sapa ahadan Ibnul Hajib fi zalika ing pendapate sing mengingkari mu fi zalika ing dalam khilaf mu jadi berarti Syekh Ibnul Jazri menolak pendapate Ibnul Hajib qala hal ing ngendikan sapa Ibnul Jazri wa qad nasa hal ing temen wis ngenas wis negasake sapa aimmatul usul tokoh-tokoh usul ala tawatur zalika ing atase mutawatire mengkono al ada kulihi ya sakabeh al ada wal kalamul asli utai kalame kitab asal iku yang milu condong apa kalamul asli ilahi maring tawaturi zalika lakinnahu tetapi ne al asal iku wafako nocoki opal asal fiman il mawani indem kitab man il mawani nocoki ibnul hajib yang ibnul hajib ala tawa agami tawaturil maddi yang atasnya orang mutawatir bacaan mat ay mutlak rigi dikese mutlaki al mat watarot dadalan ragu-ragu opal asal fitawaturil imalati indem mutawatir bacaan imalah wajazama lan mantep menopo kalamul asli bitawaturi takhfifil hamzati kelawan mutawatire maca takhfif maca ringane hamzah wastazharu lan amrih kejelasan sedang mencari kejelasan ketegasan opal asli hu ing atawatur hu ing atawatur
fi ghairi zalika indan selain mengkona almat lan imalah mimma nyatane sing barang hura utaima iku mengkobilil adai termasuk jenise cara bacaan aidon kan meneh kal musyaddadi ale kaya maca tasdid fi nahwi iya kana abudu bima kelawan keterangan waro sewato poma wa tahrumu lan haram apa al-qira'atu maca Qur'an bisyadzi kelawan jalur syad okay. Bisolati indil musolat wa kharijiha lan jubuni sholat di dalam sholat yura kena, di luarnya kena lianna hukuran sa'adma asyad iku laisa warana po asyad iku bi Qur'anin Qur'an ala aswahi ngatasi pendapat sing luwe sahih kama kaya keterangan marawas lewat apoma watab turu lan batal apa sholatu sholat bihi klan syad in ghayyara lamun ngerubah ngenopo syad mau al maknan ing maknane auzada uto nambahi po syad harfan ing sahurub auna koso uto ngurangi po syad hu ing harfan wakan lan ono sopo al-qari sing maca iku hamidan yang ngaja aliman turu iku ngerti ditahrimi kelawan harumi maca syad kama hale kaya pendapat kala sing dikagungi sapa Nawawi wal asahhu utai sing paling sahih wifakon krana maca kilil qurra paring ahli-ahli qiraah wa jama'at lan rombongan minal fuqaha wa minhum lan iku sing al-fuqaha al-Baghawi utawi Imam al-Baghawi annahu sa'dun syadz ikumma qiraah wara al-ashri yang di luar qiraah 10 aisab isabiqah tegese 7 qiraah sing wis dhisik wa qiraati yaqub ditambahi qiraah yaqub wa abi ja'far lan abi ja'far wa kholaf lan kholaf iku syadz iku sing di luar 10 menurut apa jenenge al-Baghawi dan yang sepakat dengan beliau. Tapi ada qil, wa qil an didawuhke apa ma qira'ah wara asab'i yang di luar 7. Di luar 7 dianggap sahabat apa dengan syadz. Wa wa utaima wara asab'i kum ma pendapat alaihi iku ing atase ma al-usuliyun. Utawi ulama usul wa jama'atun lan serombongan minal fuqaha. Wa minhum lan iku termasuk jama'ah An-Nawawi. Utai Imam Nawawi. Fasalah satu za'idatu mongko utai qira'ah 3 tambahan 7 mau. Ala hadza ing atase iki An-Nawawi dan rombongannya iku tahrumu haram apa al-qira'atu bacaan biha kelawan as-salasa. Wa 'ala al-awwal yang menurut pendapat yang pertama iya utai salasah tambahan iku iku kasabai kaya dene qira'ah 7. Ya juzu menang apa al-qira'atu maca biha kana as-salasah li sidqi ta'rifil qira'ati sahihah. Krana benerine definisi qira'ah sing bener al-ati kang nekani apa ta'rif alaiha ing atase al-qira'ati sahihah alaiha ing atase salasah. Wa li anna halan qira'an san salasah iku mutawatir. Qira'ah salasah itu ada yang mengatakan mutawatir. Alama ing atase pendapat wala wis ngendikake sapa sahibu man ilmawane hu ing ma iman ilmawane ing dalam kitab man ilmawane wa wa faqala wis nyocoki hu ing sahibu man ilmawane sapa tilmizuhu muridé sahibu man ilmawane al imam ibnul jazri fi mawdhi'in ing satu tempat wa qala ngendikan sapa ibnul jazri fi akhiri fi akhara in tempat-tempat lain al makru bihi utai sesuatu sing dibaca bihi kelawan al anil qurra ila asyrati sang korik-korik papi 10 mau iku kismani ana rong bagian mutawatirun ana sing mutawatir wa sahihun mustafidun ana sing sahih tur masyhur
multakon kang ditompo apa sahih bil qabul kang ditompo wal qat'u utai pasti iku hasrun hasil bihima kelawan mutawatir lan sahih mustaqim idil adlu krana utai wong adil rawi sing adil adzabitu kang teliti iku idam farodana likane ngijeni sebab adlu dobit bisaen kelan sesuatu tahtamilu kang iso memuat hu eng syek apal Arab yaitu bahasa Arab wa rasmu lan tulisan Utsmani wastafadho lan masyhur menapa syek mau bil qabuli wa talaqqa lan iso ketompo apa syek bil qabuli kelan ditompo muti'a mongko dipestekke apa bi syek wa hasilan hasil bi kelan syek apal ilmu keyakinan wa ala hadza lan atase dasar niku ucapane Ibnu Jazri mau fal qira'atu monggo te qira'ah telu iku mutawatiratun ana sing mutawatir wa sahihatun ana sing sahih wa syadzatun ana sing lenceng kok kudu bayyana hale temen nerangake ha ing mutawa apa salasah mau sapa Ibnu Jazri fi absato kelawan luweh sederhana mimma sanging keterangan maros lewat apa ma faqala gedikan sapa Ibnu Jazri fal mutawatiratu monggo utahe qiraah mutawatirah iku ma qiraah wa faqat kang nocoki ngono apa mutawatirah al arabiyata ing bahasa Arab wa rasma ahadil mashahif lan tulisane salah siji jeneng mashaf-mashaf al Utsmaniyah di kampung so Utsman walau takdiran sanajan iku kira-kirane Batawa taran mutawatir apa penak nakluha penukilane qiraah wa makna walau takdiran utai artine walau takdiran iku ma barang yahtaminu kang iso ngemot hu ing ma apa arasmu tulisan Utsmani kamaliki yaumiddin fa innahu krana satune maliki yaumiddin iku rusima ditulis ngono apa Malik bila alifin kelawan tanpa alif fi jami' al masahifi ing dalam sekabehane mashaf payah tamilu mongko member apa hasbu alifi buang alife Malik ikhtisaron krono gringes kama kaya barang bukti lawas ditindakke apa mah bi misli yen sepadane Malik mau minis mil fa'il sang isim fa'il qadim wa salih fa huwa mongko utai Malik Malik yaumiddin kira asing Malik yaumiddin iku kan ora padha karo resme persise tapi takdiran dianggap padha bahwa mongko utai utawa sing maca Malik padha wae nek tulisane Malik tanpa alif bahwa mongko te Malik iku muafiq nocoki li resmi maring tulisan takdiran ing dalam kira-kirane iki teliti juga ora gawe definisi Ibnu apa Jazri wa sahihatu ta qira'ah sahihah iku ma qira'ah sahah wis sah apa sanadu sanate ma binakli adlin kan penukilane korek sing adil lobitin kang teliti amitli sing sepadane adlin ilam tahahu tumuka maring pole sanad wa wafaqala nocoki apa ma al arabiyata ing bahasa Arab wa rasmalan tulisane tulisan Utsmani wa stafadho lan masyhur apa naklu penukulane ma wa talaqqat lan wis nampa hu ing ma apa sapa al aimmatu para imam bil qabuli kelan ditampa wa illam yatawatar senajan orang ngatek mutawatir apa ma wa hadhihi mangko ta ma mau iku atau asahi hahik mau iku kal mutawatir kaya dene mutawatir fi jawazil qiraati ing dalam kenane maca wa salati lan sholat biha kelawan sohiha wal qad lan mesti ake bi anal makru abiha lan sak temene sing diwaca mau kira sing diwaca apa biha al iku Qur'anun Qur'an wa ilam ya blug senajan ora tumeka ngono apa al makru biha mau mablaghoha ing puncake apa panggonane panggonane mutawatir senajan ora ngatek mutawatir mulo nak sing sering ning beberapa kitab usul
yang pernah kita baca, qiraah dibagi menjadi tiga, ada mutawatirah, ada masyhurah, ada syadzah. Ada mriki lebih teliti meneh. Ibnu Jazri sing jenenge masyhurah iku hakikate ana sing mutawatirah sebagian. Ana sing ya masyhurah tok. Ana sing memang syadzah. Itu yang lah niki masyadzah tu utai qiraah sing syadzah iku ma qiraah waro al asyrati kang di luar 10 mau. Nah, di luar 10 syadzah iki pancen wis wis apa jenenge para ulama kita sepakat iki. Ora kena diwaca ning ngene salat. Waro al asyrah wa huwa utawi syadzah iku ma qiraah nukilat nukil apa ma Qur'anan hari rupa Qur'an tapi walam tatalaqat. Hale ora nampa hu ing ma sapa al-aimatu para imam bil qabuli kelan ditampa. Aulam yastafid utawa ora masyhur apa ma. Aulam yuwafiq utawa ora nyocoki apa ma ar-rasma ing tulisan Utsmani. Bahada mangko utai ma iki mau iku lata juzu ra kena. Apa al-qiraatu maca wala salatu lan ora salat bi kelan ma. Wa in shoha senajan sahih apa sanadu sanate ma an Abi Darda wa Ibni Mas'ud wa ghairi maral yani Abi Darda lan Ibni Mas'ud wa qiraati ba'dhi sahabah utai qiraai sebagian sahabah biha kelawan syadzahimu kima in dalam barang sahabah sah apa sanadu sanate ma iku kanat onong-onong po qiraa ba'dhi sahabah iku qabla ijma'iman saat durungnya disepakati ini saat durungnya ono ijma'e sahabat yuk tadu kang diperhitungkan apa bima alal man'i ngatasi melarang minal qiraah saking mod bacaan bisa zati kran qiraah syadzah mutlakon hale mutlak intaha wis rampung apa maqalahu Ibnul Jazri wis rampung apa maqalahu Ibnul Jazri mulakhasan hale diringkes. Wa alaihi lan ing atase mau mulakhas mau wa zahirun mongko iku cetha anna muradahu utahe sak temen sing dikersakake dening Ibnu Jazri bi sahihati kelan qiraah sahihah iku qiraatu salasati zaidah qiraah imam telu sing tambahan mau ala sab'i ing atase qiraah itu wal asahu utahe sing luwih sahih kal sing luwih sahih iku annahu sa'tun syadz qiraah sing syadzah mau nggih iku ya jrilumaku apa syadz majrul akhbari ing dalem lumakune pira-pira hadis al ahadits sing ahadits sing ora mutawatir fil ihtijaji ing dalem kena digawe hujjah ya annahu krana sa'tun asyadz iku mangkulun dinukil anin nabi sayyidina nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala yalzamu lan ora tetep min intifai khususi qur'aniyatihi saking ketidakadaan kekhususan qur'ane qur'ane apa syadz mau apa intifau umumi khabariyatihi ora anane umume tentang beritane syadz mau setidak-tidaknya senilai berita dengan hadis yang ahadi. Akhirnya apa nak hadis kena kanggo nafsiri. Ora kena diwaca, kira syad ning kena kanggo nafsiri. Wakilan didawuhke la yustaju, tapi ada kil mengatakan ora kena digawe hujjah. Apa bi syad? Di anna ukuran sak temen syad iku inama nukil. Iku inama nakola. Anggo sing nukil nempo syad Qur'anan ing Qur'an. Wajib balam tasbut hale ora tetep apa Qur'ani atuhu ke Qur'anane syadz mau walal awali lan iku ing ngatasi pendapat yang pertama sing kena kang hujah mau tapi ora kena diwaca ihtijaj juga sirin utawa le gawe hujas wong akeh min aimatina sang imam-imam kita ala qat'i yamini sariqi ing atase motong tangan tengene pencuri ora tangan kiwa tangan tengen. B
Bikiro ati aimanahuma fakta'u ora aidiahuma tapi aimanahuma wa inna malam yudibu angsine ora padha majibake ngono sapa sapa kasir atatabu'a ing terus menerus fi shaumi kafaratil yamin dan poso kafaratil yamin bikiro ati mutatabiat lima krono barang sahaha wis nyohake sapa Ad-Dharqutni isnadahu insanate ma ana Aisyah ta sang ibunda Aisyah radhiyallahu anha nazarat wis temurun apa fasyamu salasati ayyamin mutatabiat fasaqotot mongkon uli gugur apa mutatabiat ainu sihat tegese wis dimansuh apa mutatabiat apane tilawatan bacaane wis mansuh wa hukman lan hukume mula sing mutatabiat iki ora di jadikan dalil ya. Soal mansukh. Bali anna syadz lan qur'an satu syadz iku inama yuhtaju. Akem angsne dikai hujah apa bisyaf ida warata. Nalika itu meko apa syadz? Libayani hukmin. Kanggo nerangake hukum. Kama kaya barang fi aimanahuma. Dengan kata-kata aimanahuma. Bi khilafi ma kelawan hale bedani barang. Ida warata nalika itu meko ngono apa? Apa syadz lip tidak il hukmi kanggo permulaan hukum layu taju mengkora dikai hujah bobi asyad kama kaya barang fi mutatabiat ala annahu yang atas saat ini kelakuan kukila diucapke innaha saat ini riwayah niki wau mutatabiat ikulam tasbut ora tetep apa mutatabiat ani bin Mas'udin sayang Abdullah ibnu Mas'ud wal asah utai sing luwih sahih iku ana usah demi kelakuan kula ya juzu ora kena apa wuru duma temekane lafal lam ai lafzin la makna kang ora ana arti kemujud lahu gede lafal fil kitab dan Al-Qur'an was sunnati lan hadis li annahu krana sadme ma la makna lahu sing ora ana artine iku kal hazayani kaya wong deleming palayaliku mongko ora patut menapa la makna lahu biakilin kelawan wong sing berakal fakai fa mongko hari kepriye billahi kelan Gusti Allah wa bi rasulih lan kelan utusane Allah wa qalat lan ngucap sapa al hasyawiyah Hajawiyah itu ada kelompok ahli bid'ah yang muncul di zamannya Al-Imam Al-Hasanul Basri. Bismillahirrahmanirrahim. Ya juzud wenang apa wurudhu temekane mala makna lahu fil kitabi dan Al-Quran li wujudihi krono wujudi mamo fi dalam Al-Quran kal hurufil muqatta'ah halika ini huruf-huruf yang terpotong-potong awa ilas suwari yang dalam permulaan-permulaan surah katoha wa nun wafi sunnati lan yang dalam sunnah bilqiyasi lan dipada aga al-kitab yang atas al-Quran wa ujiba lan dijawabi apa bi annal huruf al-madhkurata kelan saat ini huruf-huruf yang tersebut ikulah iku kedua huruf ma'anin utai berarti minha iku setengah sanging ma'anin anaha utai sa'atuna huruf iku asma'un jeneng-jeneng liswari kanggu bira-bira surah wal aksarun utai akaka ulama iku ala jawazi ayyukwala yang atasnya kenane yang terdiri ucap pake fil kutabi indam kutab basunat ila sunnah opo za'idun tambahan tambahan kakhawqa fi qawli ta'ala indah pengertian Allah Ta'ala fa in kunna nisa'an fawqa isnatain bismillahirrahmanirrahim itu huruf zaidah
wa qawli wa sunnah fa in kunna maqalamun ana sapa wadon-wadon kunisaan pira-pira wadon fokus nateni sak dure loro piye satu ajate badane piye bahwa qawli lan pengendikan Allah taala fa duribu fawqal anaq padha mukula sira kabeh fawqal anaq anan dure berapa guru binaan karena membangun ala tafsiri zaid yang atasnya nafsiriku sing tambahan mau bima kelawan tafsiran layak talu kang ora rusak apa al kalamu kalam bidunihi kelawan tanpa zaid la bima ora kelawan sesuatu la makna kang ora no arti kemudut lahu kudima aslan kelawan babar bisa tetep ono maknane senajan kok ditafsiri yang sesuai ngoten wal aswahu utai sing luwih soheh iku annahu satmi kelakon iku layak juzu ora menang apa ayarida yen to temeka fihi ma ing dalam Al-Qur'an al hadis apa ma sesuatu yuk nakang dikarepake bi lan ma apa ghairu zahirihi selain arti zahiri ma ai maknahul khafi tegese maknane Al-Qur'an al khafi yang tersamar li annahu krana satmi ma la apa mayuk nabi ghairu zahirihi binisbah kelawan dinisbah ke ilahi maring Al-Qur'an iku kal muhmali kaya lafal sing rano gunane illa bidalilin kecuali karena dalil yubayinu kang nerangake apa dalil al-murada sing dikersake bihi kelak minhu sayang ma kama kaya dini barang fil amil maksusi indir lafal umum sing ditaksis niki nggih mula hati-hati sani kono wong do maknani sing sing ora-ora qul huwallahu ahad ahad iku ane hamzah iku jare ditafsiri ahmad ya ngono-ngono barang iku lho dadi terus kaya Allah menjelma ning Nabiullah Muhammad ya itu Ahmad kuwi. Itu akhirnya kayak jadi aliran menyatunya Allah dengan makhluk nanti. Hati-hati kalau bangsa tafsiran sing neko-neko kuwi cenderungnya nanti mereka mengikuti aliran-aliran sing ora bener. Biasanya penukilan kaya ngono kuwi dari kitab-kitab yang dulu sudah dilarang oleh para ulama sufi sendiri sudah dilarang. Wih kitab itu aja digunakan. No. Soalnya kitab itu mengarah kepada penyatuan Tuhan dengan makhluk. Usra no bidane Tuhan karo makhluk. Nak sing kaya ngono-ngono kuwi to wis dilarang tak jan-jane oleh para ulama-ulama dahulu. Lah saiki iki ben payu ben terasa beda gitu. Kaya jenenge ismur ruh barang ngene lho. Dan rasa beda terus akhirnya wah ini sufi tingkat tinggi lah wong-wong sing orang ngerti permasalahan do melu-melu gabung wah engko kabare ana cerita engko nek ismuruhe dibedhekno engko bayar resmine jare ini ngono wallahu alam lah kayak gitu-gitu itu ini mengarahnya ke sana ini loh. Jadi nanti mereka si tegas no. Quran kuwi ojo dimaknani semau kuwi ono makna khafi misalnya jangan maknane zahir niku. Kecuali kalau ada dalil yang mengarahkan kepada makna tertentu. Nak ron dasare asal mengotak atik gatok tok kuwi gatok loco mboten kenging. Senajan yang melakukan itu serbanan. Orang kena. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qolat lan ngucap sapa al murji'ah, kelompok murji'ah. Ya duzu menang apa wurudu temekane ma yuk nabi ghairu zahirihi filma dalam Quran al hadis min ghairi dalilin sang tanpa dalil hai suqalu yang dalam sekiranya pada ngucap sapa al murji'ah al muradu desa yang dikarepake bil ayat wal akhbari zahirah
utai sing dikarepake kelan ayat lan hadis-hadis sing zahir fi qobi ushatul mukminin ing dalem nyiksa wong mukmin-mukmin sing padha duraka sing padha nglakoni dosa iku atar hibu meden-medeni bakot harib roko binaan krono bangun ala muqtaqadihim ing atase keyakinane al murji'ah annal ma'siyata satune maksiat iku la taduru ora bahayani apa maksiat mal imani seperti sertane iman kama annal kufra hari kaya satune kufur iku la tanfa'u ora manfaati ma'hu sertane kufur apa ta'atun ta'ah. Nah kita alusuna kan selain iman iku amal soleh ngoten nggih, selain iman amal soleh kanggo menghadapi ning akhirat nanti. Karena amal soleh kuwi ditimbang podo karo amal eleke, engko dinunggu nunggu pengampurane Allah. Nak muamal eleke luwih akeh mbok diumbah sik ning neraka. Senajan dia mukmin, tapi engko nak karena dia iman, akhirnya nanti juga akan dientaskan dari neraka. Anak murjiah wedan wis. Dosa ora apa-apa sepenting iman payah ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ya bertentangan karo ayat-ayat mau. Terus lima. Wal asahu nggih, atur hipotot. Nggih. Wal asahu ta sing luwih sahih ku ana usah temen kelakuan. Iku layap ku ora tersisa fi iman dan Quran dan hadis. Apa mujmalun barang mujmal. Kulo bakang diberi beban sobal mukmin bila amal ikhlas, bila amal ikhlas ngamal kebi ikhlas mujmal. Binaan krono bangun alal asohi yang harus berdapat sing lebih sohi al adi kang tu mekom ibuku ini. Sang tu mibani mujmal bi iman dan Quran hadis. Kau yang mau bayanin hal orang diberi penjelasan. Ayo bagian terus terus menerus ala ijmali ing atasnya mujmale mujmal. Wi alam ya tabligh gambare yen to ora dadi cetha apa muradu sun kersake minu sang mujmal ila wafati tumeka wafati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fil hajat dikrono ana kebutuhan ila bayani himat nerangake mujmal hazaran krono khawatir minat taklifi sang memberi beban bima kan beban layu to aku kang ora dikuati apa ora di apa ora iso dileksanake apa mak. Bikhilaf bi ghairil mukallaf kelan bidani sing ora dibebanke bil amali kelan ngamalke bi kelan mujmal wa qila lan ditawake pola apa ora tersisa apa mujmal mau kadzalika hale kaya kini mungkin ghairu mubayyan mutlaqan hale mutlak baik yang untuk diamalkan maupun tidak li anna Allah karena sakmene Allah iku akmala wis nyempurnake supaya Allah adina ing agama. Qabla wafatihi sadurunge wafate Nabi liqaulihi krana pengendikane Allah al-yauma akmaltu lakum dinakum enten dina iki akmaltu wis nyempurnake supaya ingsun lakum kanggo kalian dinakum ing agama kalian wa qila didawake apa ya apa isih tersisa ngono apa mujmal mutlakon kadzalika harikatun ghairu mubayyan mutlakon hale mutlak qala ngendikan sapa Allah taala bi mutasyabih mutasyabihil kitab ing dalam mutasyabihnya Al-Qur'an. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah. Wa ma ya'lamu lan ora ngerteni ta'wilahu ing ta'wilane mutasyabihmu. Illallahu kecuali sapa Gusti Allah. Idzil waqfu krana utawi tawakuf berhenti guna endung kene. Kama iku kama kalau itu barang alih iku ngatas sama jumhur ulama wa idha sabatan alih kena tetap pil kitab yo sabatan kok tetap apa apa iku al waqfu mau fil sunnati dalam hadis idha kau ila korona urano sing ngucapake bil partai kelam beda ake Quran dan hadis ya mestinya mungkin gara gini untuk yang mutasyabihah ya, ya memang ada yang tetap mujmal ya, tapi yang mutasyabihah tak wal asal utas yang lebih sahih ku anal adillah tanakliyah
saat ini dalil-dalil nakli ku kontu fidu. Terkadang apa faedah apa anak liyah, adilah anak liyah mau aliyaklina yang yakin bindima miliriha kelawan bergabungi liyani adillah minta waturin sang tawatur mutawatir wa musyahadatin lan persaksian kama pakai barang fi adilati wujubi sholah indum dalil-dalil wajibi sholah baina sahabah krono saat ini sahabah iku alimu sepada yakin sepada sahabah makaniyah yang makna-maknanya adillah mau al-murad yang dikarepake bilqara inil musyahadah kelawan qarinah-qarinah tanda-tanda sing bisa disaksikan wa nahnu halite kita iku alim wis ngerti sapa kita ha ing adillah biwasitati naqlil qarain lan lantaran dinukilnya berbagai qarinah ilana wan kita tawaturan kelawan mutawatir wa qila lan ditawake apa tu fidu apa faedah ngono apa adillah hu eng yakin mutlakon halai mutlak wa uzya lani di apa jenenge jenis batake apa qil tubiduhu mutlakon maulil hasyawiyah main kelompok hasyawiyah wa qila jauhke apa la tubidu rawih faedah menopo apa ala adillahmu hu ing al yakin mutlakon kelang mutlak lintifa il ilmi krono ora ana yang ngawarui bil murad iklan sing dikersakake min hasang adillah kulna jawab sapa kami yuk lamu wis dikawarui apa bima lawan sesuatu lukiro disebut apa ma'ani panenggan wakintas.